Sengguni, kowe muni apa? Kowe mulia. Bapakmu kon ngilu githoke. Ing atase kowe bapakmu sanak iki kere keluwen kabeh kok. Kemewat arep bangun kayangan ki arep singgo ngragati ki apa? Kowe sik. Petruk karo Semar ngurumangsani aku ki melarat. Ning aku mung sak melarating bondo, bakune aku ora melarat iman kaya dapurmu kuwi su. Puluh kowe sugih. Puluh kowe duwe apa-apa, lah mung bondo lemu apus-apus iki. Kowe dadi patih, omahmu tingkat papat, mobilmu mengkilat. Lah ya menguntal duwite rakyat kok kemakimu ora jamak. Wis tak empet-empet wis sore mau lho. Aku didak-idak ora apa-apa. Kowe aja ngidak-idak karo wong cilik. Aku ngurumangsani wong cilik, lungguhku mung dingklik. Dingklik wae sing uglak-aglik ora bakoh. Kudune ya kaya kowe kuwi ya Sengguni. Tak kandhani. Kowe sing wis rumangsa entuk pangkat dhuwur, kowe sing wis rumangsa duwe bondo raja donya turah, kudune kowe mbiyantu karo wong cilik sing isih rekoso uripe. Ora kok terus kowe mung butuh klimis lambe mlenduk wetengmu dhewe. Kowe ngino Bapak Semar ya, aku tak akoni kere. Ning aku ora duwe derajat ngemis ngrekes kaya raimu kuwi. Petruk. Kowe kok wani adus kecap karo Patih Sengguni. Nyun pangapunten, wong diwaneni niku mung gumantung tumindake niku dhewe. Yen tumindake Sengguni niku bener becik, kula mesti bekti karo Sengguni tanpa diperintah. Ning gandeng Sengguni wis wani ngino kalih kula, kalih Bapak Semar. Wah, kula niku nek wis dina nyawa kula totohke kok sinuwun. Kula niku ya gumun karo sampeyan niku lho. Ing atase sinuwun Baladewa, Ratu Binetara kondang jujur lahir batine. Lah kok gelem kumpul karo Durna karo Sengguni, sampeyan niku jane dicekoki napa? Hus. Ora watak Baladewa dicekoki apa-apa. Aku tekan kene iki diutus Kyai Prabu Duryudana. Nalika kapan sampeyan niku dadi bature Duryudana? Lah mbok ge ngreksa karo wibawaning sampeyan ki ratu kok mung diperintah karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku tesih adi sampeyan lho. Wong tuwa kok diperintah karo adine manut, kudune sampeyan niku mikir. Petruk. Kowe menungsa apa iblis? Lah kok wani kowe mancai gawe Sina Mandura. Mengke sik penemban. Sampeyan tekon kalih kula menungsa napa iblis? Kula niku menungsa lumrah, nggih ta? Kula menungsa lumrah. Sebabe napa kok kula ngaku menungsa? Merga kula niku duwe bojo ya menungsa. Niku beda nek kula niku wong sing kelainan, nggih ta? Kula niku wong sing kelainan mesti bojo kula dudu menungsa, ning bojo kula jaran, ngoten. Ning gandeng kula ini